Konsumsi. Mandang panjenengan Bapak Hero lan sakeluarga ingkang kula hormati lan para tamu undangan ingkang berbahagia. Puji syukur mugi tansah dipun paringi kenikmatan saking Allah Subhanahu wa taala saengga kita sedaya saged kekepal dhateng mriki lan boten wonten halangan menapa. Shalawat saha salam mugi kahatur dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan mugi-mugi kita sedaya angsal syafaatipun. Amin ya rabbal alamin. Hadirin ingkang kula hormati, kula mriki selaku MC dhateng acara Tedak Sinten putrinipun Bapak Hero lan Ibu Dina inggih punika Arifiana Putri. Saderengipun acara buka, kawula minangkani pramatacara badhe maosaken acara-acara ingkang badhe kalampah punika. Acara kaping satunggal inggih menika pambuka, acara kaping kalih pidato, acara kaping tidak tetel beto warna, acara kaping sekawan munggah ondo, acara kaping gangsal laku energi, acara kaping 6 dilebokake minang hubungan, acara kaping 7 nyebar udik-udik, acara kaping 8 diadusi nganggo baju setaman, acara kaping 9 didandani nganggo klambi resi. Lan acara yang terakhir inggih punika penutup. Lajengipun lebet acara kaping satunggal inggih menika pembuka. Ayo diwiwiti bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Maos al-Fatihah. Acara kaping kalih inggih menika maos pidato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Ibu Sohibul Hajat ingkang kawula hormati lan para undangan ingkang satus dihormatan. Laku rumiyin sumangga kita aturaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala karsanipun awit ing wekdal punika kita taksih dinasti dening Gusti ingkang Maha Kuwasa gesang wonten ing bumi punika. Saengga ing wekdal punika kita saged makempal wonten mriki pundi kemawon kaperlu laksanakaken undangan Bapak Hero lan Ibu Dina sakeluarga wonten ing konteks Tedak Sinten utawi Bogor Rumah. Awit saking punika ing kalodhangan punika kepareng ngaturaken dhumateng para tamu undangan sedaya bilih yoganipun Bapak Hero lan Ibu Dina ingkang dipun wastani Arifiana Putri semangke sampun tindak 78. Ing wekdal punika Bapak Hero ngaturaken sugeng rawuh nyuwun pangestu supaya selawase diwenehi slametan uga supaya dados bocah sing salehah, anak sing taat marang dawuhe Allah lan taat marang wong tuwa. Sepuh migunani kanggo nusa bangsa, mekaten ingkang dados sedya saha pangajeng-ajengipun ngaturaken para bapak ibu undangan sedaya. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala aweh piwales marang undang-undang amarga kerja keras lan kabeh usahane. Amin. Saderengipun kula minangka wakil saking keluarga Bapak Hero ingkang gadah hajat nyuwun agunging pangapunten menawi boten kepareng rawuhipun Bapak Ibu saha boten saged mangsuli punapa-napa. Dumateng para undangan ingkang sampun rawuh wonten ing wekdal menika kaluwarga namung saged matur jazakumullahu khairan katsira. Lajengipun ing mriki badhe kita pungkasi kanthi sambutan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara kaping 3 inggih menika bocah dituntun mlaku lan nyedak tetel petung warna. Pralambang supaya bocah kuwi bisa ngliwati tantangan ing uripe. Acara kaping
kaping sekawan inggih menika bocah dituntun munggah ondo kang kagawe saka ibu. Pralambang kaya bocah lakone kaya Arjuna kang duweni watak satria lan duweni tanggung jawab. Dilanjutake bocah kuwi dilungguhake ing dhuwur kalungguhan ingkang dhuwur derajat pangkat lan ingkang dhuwur wicaksana. Acara kaping gangsal inggih menika bocah dituntun kanggo mlaku ing wedi. Pralambang bocah kuwi bisa nyukupi kebutuhane dhewe menawa wis gedhe. Acara kaping 6 inggih menika bocah dilebokake menyang kurungan. Kan dikongkon milih barang. Pralambang bocah kuwi mlebu donya lan ing jero uripe bisa kacukupan awit saka pakaryane kang dipilih wiwit cilik. Lan bocah iku milih duit serta buku Agraria. Mugi-mugi tansah Ade Arifiana Putri dinten wis gedhe bisa nyambut gawe teng kantor Agraria utawa Badan Pertanahan Nasional. Acara kaping 7 inggih menika bapak lan simbah nyebar udik-udik kang wis dicampur nganggo kembang setaman. Dimohon para tamu undangan saged kampal ing acara iki. Supaya sebagai nalika dewasa Acara kaping 8 inggih menika bocah diadusi kalih bapak ibu lan simbah nganggo banyu setaman. supaya uripe bocah tansah mangke pitutunan utawa pertolongan lan nyambangake bocah iku arum jenenge lan bisa ngormati jeneng kaluwarganya. Takut dulu lewat ngene. Acara kaping 9 inggih menika bocah didandani nganggo klambi resi lan apik. Pralambang supaya si bocah duweni dalan urip kang apik lan bisa agawe seneng kaluwargane. Acara ingkang terakhir inggih punika penutup. Monggo acara niki kita tutup kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin.